Wengi iki ana cerita sing kedadean pas kabeh wis padha angler turu. Cerita babagan ayang-ayang. Sawiji dina ing desa Wufi. Wektu kuwi jam 1 esuk. Bayangno wae, wengi wis jero, keananan sepi, nyenyet. Nah, ing tengahing sepi kuwi, ana wong lanang jenenge Bintang Torino lagi mlaku mulih. Pintan iki wis kesel banget. Sedina muput nyambut gawe, lembur. Pikirane mung siji, tekan omah, mapan ing kasur, terus turu. Pas buka lawang omah, suasanane sepi tenan. Ya wajar sih, wis jam semene kabeh wong omah mesti wis padha turu angler. Dheweke langsung mlebu kamare. Hawane adem, terus peteng dedet. Ya kaya biasane, ora ana sing aneh, paling ora durung. Kanthi alon sikile Bintan mlebu. Tangane wiwit ngrayangi tembok. Ngene lho, drijine alon-alon goleki saklar lampu. Sumpah, abot banget rasane, mergo saking kesele. Nanging ana sing aneh, drijine mandek. Dheweke nemokake saklar, tapi kok ana liyane. Ana barang sing kudune ora ana ning kono. Wah, jantunge mak jedhok mandek sedelo. Posisine pas ing saklar. Nanging sing dicekel kuwi dudu mung saklar. Dheweke ngrasake ana tangan liyane. Tangan sing kayane wis suwe ngenteni ning kono. Bentuke kaya tangan manungsa biasa, tapi iki beda. Drijine gede-gede lan ana wulune. Aneh banget. Bar kuwi tangan mau alon-alon ngalih, ilang lan babar pisan ora ana suarane. Wes, kabeh bali sepi maneh. Mung kari Bintang sing ngadeg kaku ing tengahing petengan kamare. Bintan Torino langsung merinding. Sadar dheweke ora ijenan ning kamare.